ay, ay, oh. Ayo pakmu kene, mbokmu kene yo. Tanya tanya terikat sugeng rawuh kunci saya kene para tamu engang ketepen rawuh sugeng lelenggan kanti martu marti jane mengalih. Liwat aku kelingan bubuk kae biar tak larang ya ya yo neng cagak kebak tulisan warna apa tondo isih hujan nenge kupuk asmara biyen nate tak go antung tresna tanpa pangkal tanpa kuasa pot apote ketaman asmara kupuk kae nyimpen wati wiwit biyen kumoko saiki kupuk kae kepak cerita wayang wengi nganti kakatrena tetan sajrone ati tatan luntur saya merati aku kowe dadi karwa mergo lereng ning kupuk asmara Mambang Gojo Kato Rumatang Bu Haji Endang Bu Haji Parmin khusus kojok kator dumateng Bu Hajah Parmin Yogi Bu Endang nggih sugeng sonten sugeng midhangetaken Mas Titis dalem Bu Haji pengen nyanyi dhewe mangkih nggih lha niku dibagi dijawil-jawil saka kono siap heeh mbok coba dicedhaki Bu Haji wis apal jare catetan sajrone ati tatan luntur saya merah ati
Ki sapa mau sendale pas wonge apa ya pas ini ya.
Moga dipenatarakan kanca timbul laras. Terima mundur timbang loro ati, tak oya om wong kowe wes lali ora bakal bali. Mari pasan awak le tanpa
Iya, maaf.